sing iki buntut. Wis video macane. Oh. Macane dinggo engko mlebune nang YouTube engko. Engko viral engko. Nek viral main ning Saleho engko ya. Engko diparani engko parani Saleho apa GWSM. Iki macan penggemar Saleho. Macan banteng, Dik. Banteng penggemar Saleho, ceruduk. Hae. Ayo, melayu. Bantenge. Apa nih? Jongko macane melayu selek ngombe susu delera. Ayo, hae. Ayo ceruduk di bantenge. Bantenge ceruduk metu kandang mlebu gang hae bantenge ceruduk hae bantenge ceruduk iki bantenge Pak ceruduk sapa iki bantenge ceruduk hae hae bantenge ceruduk playu ra bantenge ra ceruduk iki piye Pak ceruduk ora bantenge Ola soalnya ana kayune oh bantenge berarti ora nakal ola iki banteng apa jenenge banteng Surojo Banteng Duraja Banteng Duraja hae bantenge ceruduk mlayu hae bantenge mau belanja bantenge Pak jajan ora ganti macan 6.000 apa iki Ndi Kuwi anu angga-angga. Angga. Laba-laba engko dadi nganu kok sampean. Dadi Spiderman. Kayak saiki macane juga. Ayo macane. mana susu delene kok Macane salib. Macane salib kok ngombe sudele. mana sedutane Macane salib. Lah Pak, anu Pak. Macane Pak main Pak. jalane pati kuwi Pak buat delongan Ayo ra barengane main Pak. Minum dulu. Haus minum dulu. Haus. Minum dulu. Iki poso apa iki? Poso sapi macane poso sapi. Iki macane gletak iki, Guys. Ayo. Macane gletak iki bantenge iki. Banteng Kendal. Ayo juga macane. Wes langsung sedot keringet anak. Iki tersalah keringet jeblek. Ayo macane dienggo. Oh iki barongane, Dik. Nek Saleho ora duwe barongan ya. Rak jaranan ngono. Jaranan no. Jaranan karongan. Jarongan karo warok. Heeh. Memang asli rak duwe barongan. Kono barongane terakhir nggo penutup. Ngacanan biasane. Langsung tek. Iki salib iki bantenge. Santai. Ini sampah kene suasana. Enak. Ayo. Bro susu dulu lagi. Rasanya. Bisa rugi. Heeh. Pas. Yo, kuale balik ra. wah Benekke ra. gimana Yo, engko langsung tak tayangke engko bengi pokoke.
Hae hae. Hae hae. Hae hae barongane mata beling rene tak tempiling hae hae. Barongan mata beling rene tak tempiling hae hae. Barongan mata beling rene tak tempiling hae hae. Enggak. Ayo lari. Barongan mata beling rene tak tempiling hae hae. Iki barongan apa jenenge? Macan. Barongan macan, guys. Barongan macan. Barongane macan keluar kandange. Hae hae barongan mata beling. Rene tak tempiling hae hae. Iki barongan macan, guys. Barongane macan. Sangga langit, guys. Hae hae barongan mata beling. Barongan mata beling. Rene tak tempiling. Barongan hae hae. Hae hae. Pokoknya wis mulai joring sawah ya, Men. Ora. Wes. Ngesuk meneh. Wes, guys, ngesuk meneh, guys. Kirim ke dong nang bapakku. Hah? Kirim